Niki nggih kurban, Pak, kurban. Kurban apa? Jalan tol. Niki ning malah uripe sakniki sae dhisik omahe gedhek wae, bareng anu saiki tukoke loji entuk ning Solo. Insya Allah saged kangge ngibadah tindak haji dateng Mekah. Amin, amin Allahumma amin ya ditongake. Muga-muga sedaya memolo sirna entek ketamplek kendang kintir keli kesintir kecemplung kedung kali pengawan keseseruwer rambles ilang musno kecocok cocok tunggak kayu dono loyo tulak sawan bali dalan. Umpamane para tamono sing sakit ya ditongake muga-muga ndang sehat. Tambane muga-muga sembur tuture Mas Gareng iso manjur paribasan titapelinjet mampet di blutru lengopet kingsep disawuri sarem lerem tuncepi lombok abang ilang demit orang dulit setan ora doyan. Uwi gembili panganane penyanyi sego goreng senengane gareng iwak bekicot senengane sing ibot batang langanane sing ngendang. Soto kawak sapu gerang godo mendak sengkolo nyimpang rawe-rawe rantas malang-malang utung dongane wis tuntas kok sing nata snek rung rampung iki. Empot, suguhane jatrae ya mung kuwi to. Wah, awor penyanyi malah kaya dene awor maling, Dok. Cinta yang rindu, jujur ikhlas dan saling menyinta. Tujuh kata cinta yang kau ucap, kini masih selalu teringat. Setiap kasih sayang rindu, jujur ikhlas dan hati. Jaja, jaja, ya, ya, ya. Pon. Nah. Mpun Cahayu. Cih. Kene, kene. Cih, Mas. Ben ketok, ben cetok. Niki pripun, Mas? Nyanyi no kok pripun? Nyanyi. Nah, lho rene pokoke derep. Nyanyi. Iya. Kula salam rumiyin nggih, Mas. Nggih. Saderengipun dalem ngaturaken wilujeng dalu. Dumateng para rawuh sedaya wilujeng dalu, Pak. Wah, niki nggih kurban, Pak, kurban. Kurban apa? Jalan tol. Niki ning malah uripe sakniki sae dhisik omahe gedhek wae bareng anu saiki tukoke loji entuk ning Solo. Wah, tenane. Heeh, kapan nggon munah keterjak tol ajak-ajak. Anji, iki kat mau kok sing mbok dongake kok ya Pak Wakil Bupati terus. Lah terus? Mbok ya masyarakate iki ya didongake ngono lho. Masyarakate, wargane sedaya. Oh nggih, ya didongake para warga sedaya khususipun ingkang sami kepareng rawuh wonten ing dalu peresmian punika sedayanipun pinaringan ayom ayom tentrem tinebihna saking godha pangrencana cikaketna kabagyan kamulyan gesang ingkang sarwa keleresan. Amin. Pinaringan panjang yuswa umur ingkang kathah ingkang rejekinipun ugi barokah. Amin. Insyaallah saged kangge ngibadah tindak haji dateng Mekah. Amin, amin Allahumma amin ya ditongake. Muga-muga sedaya memolo sirna entek ketamplek kendang kintir keli kesintir kecemplung kedung kali pengawan keseseruwer rambles ilang musno kecocok cocok tunggak kayu dono loyo tulak sawan bali dalan. Umpamane para tamono sing sakit ya didongake muga-muga ndang sehat. Tambane muga-muga sembur tuture Mas Gareng iso manjur paribasan titapelinjet mampet di blutru lengopet kingsep disawuri sarem lerem tuncepi lombok abang ilang demit orang dulit setan ora doyan. Uwi gembili panganane penyanyi sego goreng senengane gareng iwak bekicot senengane sing ibot batang langanane sing ngendang. Soto kawak sapu gerang godo mendak sengkolo nyimpang rawe-rawe rantas malang-malang utung dongane wis tuntas kok sing nata snek rung rampung iki. Empot, suguhane jatrae ya mung kuwi to. Wah, awor penyanyi malah kaya dene awor maling, Dok. Kok iso lho, Mas? Snekku katut. Oh ya luwe kok. Nek mau Bu Mamik pelok enem. Cih. Jenengan ngaturke apa? Barang. Pelok barang. C. Ya, ya, pelok barang. Spiro Mas Kit. Gegarane
wong akrami. Sik Mas. Piye? Yeah. Kah kudune nganggo melek kok yo. Iki ya wis menteleng nyat matane gareng kira ini padune oh. Malah micek-micek nek aku kowe iki kok. Ora, kok merem terus ngene lho. Tutupan ratut turupa. Pelan-pelan. Sasampunipun Bapak Paryono mangke Bapak Camat ugi dipunaturi, Bapak-bapak kepala desa ugi dipunaturi. Among ati pawit tane luput pisan kenopisan yen gampang luwe gampang yen angel angel cengkok apik ya. Kaya cengkok dalan arep rene mau. Iya, apik. Separo apik separo elek. Langkung tan kenoti numbas arato. Mangga langgame. Sik Mas. Kowe mau kok penyanyine akeh lak mbok kenalke pira Mas? Wis engko tak kenalke engko ya. Iki langgah mesik kok tak kenalke neh. Oh langgah. Langgahmu apa kok malah cengengesan? Ora. Ayo. Kok sik to Mas? Unjal ambekan sih. Oh iya. Jan ambekan diunjal. Gali sing kaya apa? Oh,
Matur nuwun Dek Lucy, mangga winarak lenggah Dek Lucy, langgam jawi sampun katur sarengan kadang cakrabuana. Mugi estu saged damel syukur neng penggalih Bapak Ibu para tamu kakung miwah putri. Nggih, ugi mbok menawi wonten keparengipun menika saking para warga nyuwun